ilmu qadim sudah. Mulane mestine kowe kudu syukur nek bojomu kuwereng kowe kudu syukur. Kowe kan wis ngerti secara ilmu. Nak wong wedok kowe ra duwe dhuwit ada amen beda bakul kopi, mesti bojomu ngamuk. Itu kan ilmumu baku betul. Wes kere tukang wedok bakul kopi. Itu kan ilmu yang sudah baku. Bareng itu nyata ke diamuk tenan kaget. Lagi cah goblok. Gobloke wong teorine bener kok kaget, no? Mestinya kan bangga apa? Sedekah ilmi, no? Apa? Sedekah ilmi. Serius. Wah, top tenan ilmuku. Tapi nyatanya kayak gak siap kan? Padahal tanpa itu terjadi, kowe wis ngerti. Apa? Wah, mesti ngerti. Nah, malahnya ono ilmu sebagai ilmu, ono ilmu ilmu zuhurin. Makanya Imam Suyuti di tradisi Jalalain setiap ada ayat waliya alamal ladina nafaku waliya alamal ladina amanu itu mesti ditafsir apa ilmu zuhurin apa? Ilmu zuhurin. Jadi Allah sudah tahu atas nama ilmul qadim, tapi faktanya belum terjadi. Nanti setelah fakta terjadi menjadi ilmu zuhur. Eling-eling apa menjadi apa? Ilmu zuhur. Ya kayak kowe kan ngerti kan, nak kiri iku mesra. Engko nak wis sugih pola kan banget ngertine no. Bareng kok pola tenan, jebule tenan no. Jebule tenan. Nah jebule tenan iku ya wis ya tenan-tenan. No. Ilmu zuhur. Nah, kalau balik cerita iku ana wong wedok melarat, sing lanang melarat. Iki kisah nyata. Gus dongakno bojo kula niku sugih. Sing wedok elek, kebetulan elek. Ya tak omong, nek agak siap tak dongakno. Siap sepundi. So nak bojomu sugih, pertama diganti ku mobil, bariku omah, ketiga kue. Nah wis sugih, wong lanang sugih pertama kan nak ra di mobil, misalnya mobilnya kayak tua kan ganti ya, bariku omah. Ketiga kowe. Omah godhong, Alphard terus makhluke ngene kan. Lucu jawabnya lucu. Ya wis Gus nak ono bojoku kere lah apa? Elek lah. Karena itu satu-satunya cara enggak kena evaluasi. Kayak iku lho Mas, kiai-kiai sing wis mati urung mati ku akeh cerita kok. Kiai-kiai urung mati tapi wis kiai desa ya mulang. Ya mulang tenan mulang Jurumiyah, mulang Sulam Safina, Sulam Taufik lho. Orang Jawa darani Sulam Safina, kok Sulam Munajat, Sulam Taufik dadi terus sitok. Sulam Safina, Sulam Safina, Supina Mas, Supina. Oh, jane kan Sulam Taufik, Safinatun aja, ada dano sitok. Sulam Supina, semata wong gitu. Ya kan, terus bariku ning pedalaman Banyuwangi cah iki bar iso ngaji Sulam Supina mau. Mondok ning sarang. Kiai ini langsung Mbah Mun. Wis gak ngarah kok di Fatihah. Muga ketemu kiai sing luwih gedhe. Mana kiai desa iku anggere alumnine semara Mekah, semara Madinah wis siap-siap cek urip ora ngarah di Fatihah. Intisab ning kiai niku sisen. Lah misale dekne wis muacak gua ya kitab terus nasabe iku Ta'lam tu hadza min Ustad Karmin. Amin kan. Sisen. Ning musala apa penjai. Nah, tapi nak mondok Mekah kan talaq itu hadza fil Masjidil Haram. An Syekhil Haramain suwe buaya apa? Lah ilmu ngene iku kan kowe roh, Mas. Tapi engko ngenteni terjadi terus. Ya wis. Ya tapi kudu siap, ilmu kudu mbok hormati. Kudune seneng. Ya iki desa nama, kowe kudune bangga ilmumu iku bener. Ya saiki kudu siap-siap. Gak mati mau, gak kebagian Fatihah. Oh sing iki desa ya siap to? Ya, siap wae wis. Ya kok padha nganten anyar iku mesra. Kan kena diitung ya. Pirang bulan ben mesra? 5 bulan. Kang nganti ya. Nganti kan iso diitung. Wong syaratnya mesra iku mergo ora mbok rabi. Kali rabi kan roh masalah kan. Ora roh prestasine, mesti masalah kan. Nek wis rabi kan roh masalah, Mas ora roh prestasine. Lah ngenteni prestasimu muka kuati lho, tanteni ora muncul-muncul lho. Lah iku jenenge ilmu zuhur, ketika benar-benar terjadi ilmu zuhur. Nah, dadi eling-eling ya. Dadi Allah taala sering ngendikan kenapa ada ujian? Iku waliya alamal ladzina amanu, waliya alamal ladzina nafaqu itu kan sering di berbagai ayat. Yang terkenal misalnya wau napa? Ahasiban nasu ayyutraku
ayaqulu amanna wa hum la yuftanun. Terus walaqad fatanna alladziina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladziina shadaqu wa la ya'lamanna al-kadzibin. Masa Allah untuk tahu nunggu diuji? Sebenarnya Allah sudah tahu rai-rai ngene iki sekali diuji Gus. Kok ngene iki kowe mbek aku kan rukun. Tapi kok sekali pilpres duwe kegiatan dhewe-dhewe. Wah, jalalan anut Gus Ba anak politik ku ketok ngerti aku. Wah, mbok khilaf-khilaf piye. Asline ora perkara ngerti, entuk mbek rantuk nih. Lah aku wis ngerti rai-rai ngene iki sangane taat itu di bab apa, napa? Napa? Di bab apa? Kan iso diitung, Mas. Bupati lah anak pribes keduren napa? Bupati. Kan iso diitung ya. Iman-iman pas-pasan ini kan iso diitung. Ya mesti beda bagi kiai nang garis bangsa. Pilihan-pilihan itu siap kecewa. Lah anak aku wis ngerti banget dan saya menghormati ilmu, tak hitung. Mana bareng sampean loyal mbek aku ya nganggur ngaji wis ngono tok wis aja. Iya, oh swarga nyafaati serai-rai pokoke wis gampang-gampang ngono. Nah itu sudah napa? Sudah dihitung. Lha iku jenenge waliya lama napa? Waliya. Nek cara kiai kono nak nyatane ngene, Mas. Wong ikhlas ku santri. Iku sing ngendikan kiai top, wong ikhlas ku santri. Lah kok saged kowe nek jek santri ketemu balik sapa wae iku mbok cucuk. Nek iki dadi kiai iku jenenge rival. Ya zaman santri nyucup sapa gelem, Mas. Toha dhisik kabeh wong dicucup. Bareng dadi kiai ndekne iki balik iso ngaji iki ora. Iki mateni pasaranku iki. Lho kok dhisik balik sapa mbok cucup? Saiki nek gelem ya. Ora ngarah. Iya jawabnya mesti. Jadi kiri. Lah iku nek wis nyata jenenge ilma nduhur. Lan Imam Suyuti sak anggap wong pinter tenan. Dadi ning bab-bab ilmune Allah taala sing ngenteni nguji napa? Sing ngenteni nguji iku Allah tetep wis pirsa. Tapi pirsane Allah min haisul ilmul qadim, dari segi itu ada ilmul qadim. Kayak sekarang saya tahu nanti 5:30 tuh matahari tenggelam. Tapi kan hanya min haisul ilm. Faktanya kan tetap nunggu. Padha. Kowe diuji gagal itu fakta gagal kan ngenteni sakwise diuji. Senajan to ya wis rai-rai gagal. Jadi anggere ana lafat ya lama kok terkait Allah taala iku ora kok ana sabkul jahli mboten, tapi masalah ilmu napa zuhur iku sementing kan kita mau bela pangeran ora ana sabkul jahli, bukan berarti sebelumnya Allah tidak tahu. Paham nggih mlane ngaji. Mlane ra iso kowe sinau dhewe ra iso kudu ngaji mek wong alim sing waras nah. Sing waras ya. Waras poh-poh tok, ngancam tok. Ngajine ra tenanan ngancame sing tenanan. Gak sopan kualat niru ngajine ra tenanan ngancame. Nah. Waya lama birraf i musta'nafun wa binas nak kira kita kan waya lama nggih. Waya afu angkatir waya lama. Kira kita. Wa fat ya lama birraf i lan rafa musta'nafun. Jadi istinaf. Wa huwa ya'lamu. Ya kalau dia rafa ya musta'naf karena kalau fi'il mudhari' taruhan awalnya itu rafa sebelum ada nasib atau napa jazim. Makanya kalau musta'naf ya pilihannya rafa dulu. Wa bin nasbi lan klan nasab lafat ya'lam maktufun wa huwa bin nasbi maktufun din atofno ala ta'lilin ing atase illat muqaddarin kang den kira-kirano. Yukhriqahum liyan takima minhum. Tegese nenggelamno sapa wa ta'ala hum ing ahlas safinah liyan takima supaya nyiksa sapa wa ta'ala minhum saking sebagian ahlas safinah wa ya'lam lan supaya pirsa sapa apa. Ya tadi saya ulang lagi. Wong ngono kok ngenteni diuji tadi. Untuk ilmu zuhurin memang nunggu diuji. Tapi min haitsul ilmul qadim Allah itu sudah sangat pirsa. Alladzina wong akeh wa ya'lama alladzina wong akeh yujadiluna kang bantah sapa ladina fi ayatina ing beberapa ayat. Kemlane sampean sing seneng dadi wong Islam umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sing seneng. Kula nate maca kitab Kabul Ahbar nih, kitab Kabul Ahbar. Kabul Ahbar niku sakjane menangi Kanjeng Nabi. Tapi dekne ra gelem iman, kok cara dekne datane iku kurang lengkap. Ya ana wong kelakuan niku ya ana wong akeh, wong ana. Jadi Kabul Ahbar itu menangi Kanjeng Nabi. Kalau gak ada kitab kata tentang Kabul Ahbar. Tapi dekne ra gelem iman, mergo cara dekne datane iku dereng lengkap cara dekne. Padahal di ahli kitab yang sudah langsung iman kayak kata kados Abdullah bin
Salam. Tapi cara dekne roh. Yaiku dekne roh iku mau diduhu bi Makkah wa hijratuhu bil Madinah. Nah, di antara sifat Islam niku wa sultanuhu bisa. Dekne iku ora menangi Syam iku ditaklukno Islam. Dadi roe Kanjeng Nabi namung mauliduhu bi Makkah wa hijratuhu. Andine rong gelem Islam. Jane menangi Kanjeng Nabi. Bareng era Umar, Syam ditaklukno sinten? Umar. Delalah era Muawiyah, Syam dadi sentral apa? Islam. Sentral Islam era Muawiyah boten teng Mekah Madinah teng Budi. Terus dia masuk Islam. Mergo dianggap datane wis lengkap. Yaiku ana wa sultanuhu. Lah iku terus dadi referensi Mas. Dadi Umar bin Khattab nak takok tentang Al-Kutubul Qadimah niku takok Ka'bul Ahbar. Lane disebut Al-Hadis Susani An Yasar bin Atha An Ka'bil Ahbar no? An Yasar bin Atha An Ka'bil Ahbar. Niku yo unik tenan Ka'bil Ahbar. Kulo setuju nang bab iku kulo setuju. Kulo kan ngecek teng kitab Imam Nawawi. Kulo nak ana tokoh itu kan tak cek nang kitab Imam Nawawi. Maksudnya orang ini dilegitimasi apa ndak kan Imam Nawawi gak ada Tahdhibul Asma no. Ya ning kono diterangno misale iki tersangka ta ora kan apa. Misale Munib mardud misale. Ah terus toha yusakku fihi kan misalnya itu ana datane. Nah anak sing kan psikoton, adilun kan disebut. Ya karena kita tidak ngerti jenis ahli kitab yang yukhadu qauluhu atau yutrok kan kita tidak tahu. Ternyata cara beliau itu psikoton yukhadu qauluhu. Mergo Umar sering merujuk sinten Kabul. Iku di antara ini pentingnya ngaji wa min ayat ini balik teng ngaji wa min ayat. Cara Kabul Ahbar wong Bani Israil goblok-goblok. Wong ngerti kedikjayaane Allah yang ngenteni laut iku kere, tongkat dadi apa? Ula. Wong ngenteni sing rodok-rodok seru lho. Kayak sulapan lho wis. Dadi ngenteni sing ngono iku. Cek gobloke wong kepengin roh kudrohe Allah wae kok koyo ya ngerteni sing koyo sulapan. Ketika ayat umat Nabi ku lah misale bedane apa jajal? Ingkilabu aso Musa hayatan. Ya tongkat dadi ula iku kan kowe muni ra iso kan. Lah padha klungsu dadi wit asem gedhi kowe kan ya ora iso. Wong padha ra isane sing sitok diarani mukjizat sing sitok ora. Lah goblok kok ngono apa? Goblok kok nganti ngono mesti. Lah nek alasane mukjiz kowe ra iso, ora padha ra isane kan. Paham ya? Lah mulane ayat ning umat Nabi akhirnya sing normal-normal keseharian. Kaya inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari wal fulki lati tajri sing umum-umum ae. Ana prau, ana kowe niki. Lha kere kok nak guyu bantere ra karuan iku ya min ayati no. Kere ya kok bidikane akeh. Iki wahyo iku ya min ayati. Kere kok khayale dhuwur ya min ayati. Nah, Bani Israil itu dianggap goblok. Wong ayatnya kok ngenteni ingkilabu aso Musa napa? Hayat. Ya padha mestine ki ngukur bojo taat iku aja kok terus kowe teko digodhogno banyu gua adus nggo nyiram kowe ora usah. Keadaan ngene iku ora minggat wis apik no. No. Ora minggat iku wis lho kucing sing kok rumah kowe minggat mergo jarang kanan. Wis ukuran omah apik omah make kucinge to ora. Nak kucingem sithik, kucingnya minggat. Saking ra tau ana pacanan. Nek bojomu gak iku apik. Aku dikonco tak kok mau kucinge ra ono, sakit apa? Nek iwak tak pangane kurang. Nah dia omah ku akeh kucing, iku omah makmur. Rumahku kucingnya akeh, Mas. Makmur. Ya tak baleni. Sing diarani ayat itu kan maya dulu ala qudrati ta'ala. Sing ya'jizu anhal apa basar. Sing wong ora iso. Lah saiki ingkalabu aso Musa hayatan wong ya ora iso, gawe srengenge ya ora iso. Lah wong ayate kok ngenteni ngono. Iku mergo jalah, mergo bodho. Umat Musa iku bodho. Nek umat Kanjeng Nabi pinter. Ya mau saking pinter opo wae rohan. Wis rohan umat Nabi ku rohan. Ya iki ayat kabeh ya roh. Carane bodoni bojo sawangane kerja iku roh esuk lunga. Mulai sore jare golek apa relasi.
Nek ora ndek dhuwit jare urung cair. Ngono iku yo bertahun-tahun yo nyatane ora pegatan. Oh. Jadi ku yo umpamin apa? Ayat. Mulane kabeh kabar iku nak ngomentari Nabi Musa. Pintere Nabi Musa, pintere nabi-nabi dhisik dibanding akli Muhammad. Iku ora ono kabat zroten min romalin. Dadi sak biji romal. Ya mergo wis dihitung. Wis dihitung. Sak balene wis napa dihitung. Misale kita saiki ditunggoni Quran. Ngerti srengenge ayate pangeran. Ya ini ya ono kerja atau turun apa mesin. Nah, jajal misalnya teknologi apa iso gawe srengenge gak turun apa mesin. Yo ora telat oli, ora usah apa, ora usah turun. Lah misalnya turun mesin lakere rusak. Wis bengkele tok rono iku sak. Lah iku sini wa min ayatil laili wan naharu wasyamsu wal qamar. Iso ya ini ya ono kerja. Ora turun mesin, ora ganti laker, ora. Umat Nabi Musa kabeh gak dianggap ayat. Sing dianggap ayat yo tongkat dadi ulo. Lha wong kok gobloke ngono cara kabul akbar, wong kok gobloke. Ya berarti kowe ben ngrasa pinter bar ngaji iki ngrasa pinter. Ya kaya kowe kan pinter. Duit ra duwe piye supaya kesane iku tetep duwe duit. Carane nak marung mengkrang koyo luguh mlete. Menyen iku cara kanggo iya bertahan iki. Trik ya trik. Ya eling-eling ya. Jadi kita dadi umat Nabi cukup wa min ayatil jawari fil bahri kalalam. Ono perahu ya ayate pangeran, ono melarat guyu-guyu ya ayate pangeran. Ono melarat polah ya ayate pangeran. Wong ning RT ora ketua RT kok ngamati kelas presiden. Iku ya ayate. Kalau Indonesia dipresideni ini, Indonesia akan begini. Kalau ini akan tanggane ora ngandel apa? Kok tanggane Mas, bojone wis ora ngandel. Lho ngono iku sing diamati yo presiden. Lha kuwi wamin. Iya. Kulo nu seneng nek nampa grol. Kulo bola-balik cerita, kulo riyen janggal ambek bapak. Kok seneng kancanan nampa grol, jebule jenenge enak. Nampa grol ku penak donya koyo bar apa? Nang tawadhu yo koyo ora iso syukur. Wanen yang muni nopo namung sak menten. Ompo krul kan gak sawan teh. Ora geruwong kaya aku. Sing kepen kaya kowe. Sing kepen kaya aku ya sapa? Ya dadi eling-eling wae kata ya lama sing diisnatno ning Allah nggih. Kata ya lama sing diisnatno ning Allah supaya iku ya lama napa? Supaya iku ilmu dzuhurin napa? Meskipun Allah pirsa bil ilmil qadim nak sok mben ape terjadi ngene tapi kan tetap jenenge ilmu berdasar ilmu qadim tapi ma'rifatus syai' ala ma huwa alaih kan tetap ngenteni terjadi ya kan misale kowe ya ngerti ya nek rai-rai ngene iki sok ben yo tuwek terus untune do coplok terus watuk bariku mengi mati kan yo ya tapi piye-piye saiki kan rung terjadi saiki jek kenceng tapi ku mesti lah pas terjadi tenan jenenge ilmu zuhur oh jebule tenan apa tenan. Kaya karek ngenteni kan bar mengi urutane ngene kan terus. Ya mulane siap-siap ae ngenteni ilmu zuhur no. Kalau tahun nili mbah-mbah ya tak tilik. Gus aku aja dongakno urip. Lah aja dongakno mari ya ben mati ya. Lah kok saged, Mbah? Aku wis ero glagate putuku ngurmat aku wis do bosen. Glagate anak putuku ngurmat aku iku wis. Aku tak jawab anak niku bener, Mbah, wis. Lah misale iki sugih ya do arep-arep warisan. Nak kere ngurmat kowe iku ngentek itu ya. Dadi dua kemungkinan iku ndadekno bosen kabeh. Mane nak mati wis aja sing terlalu tuwek-tuwek cah ribet apa? Aja menahi anak putu apa? Bosen. Ya loro-lorone bosen, Mas. Ya lala kok mati tenan bariku apa aja iki batin kowe. Ya alhamdulillah mati tenan. Lah itu kan ilmu kan iso ngitung. Kabeh wong mau diganggu. Senajan to putu mulah kan ya mau diganggu bae-bae. Mau dolanan HP mbok celuk, terus kon baturi kuwe ning jeding. Iki kan yo ribet cara putumu kan. Yo dididik ben ngerti hake wong tuwa ya. Imane sepiro putu kok kowe gene gen 6 kok. Kon apik saleh 100% kan yo angel wong. Oh, apa meneh nek kena dalil biru abaakum tabirakum abnaakum. Lha apa kelakuanem dhisik ngono mbek mbahmu kan yo ndak juga. Ada arep-arep putumu apik.
Apa kayak direputasi ngapii mbahmu? Wis pasti yo malah pasti wis disio-sio niku wis. Sesuai jejak no. Ya jejak masa lalu nih. Ya clear guys, pokoknya angger lafat ya alamat teng ayat-ayat ngoten niku jenenge ilman apa zuhurin. Tapi tidak menafikan persone Allah min haitsul ilmul qadim, ya min haitsul ilmul qadim. Ya susah pinter dia ngojah ngaji. Alladzina ing ngake yujadiluna kang padha debat sapa ladina fi ayatina ing boro ayat kita. Malahum min mahis. Ora niku tetep kedhe wong akeh min mahisin te nggon mlayu, mahrubin tegese nggon mlayu menal adabi sanging siksa. Wa jumlatun nafsi te jumlah nafi ku saddat nggon-nggoni apa jumlatun nafi masadda maf'ula ya'lama ing manggonan maf'ul lorone ya'lam. Wa nafi te nafi mu'alliqun iku batal laut nak lekno anil amali saking amal. Fama utitum min syai'in famataul hayatid dunya. Fama mongko te apa wae utitum kang den kai sira kabeh utahe dawuh utitum khitabun dadi khitab lil mukminin kedhe pira-pira iman wa ghairihim lan yani mukminin. Min syai'in sanging apa wae min asasi dunya saking prabutan dunya. Apa saja yang kamu dapatkan di dunia itu hakikate mok famataul hayatid dunya. Iku mok seneng-seneng ning penguripan dunya. Utama tak kang den seneng-seneng apa bihi mata fiha ing dalem donya sumaya zulu mongko nuli ilang apa ilah mata. Wis kok kowe seneng mobil, seneng apa wis paling mok sedih. Lan nek ora duwe mbirane seneng ya apa? Sedih lho. Bener kok kowe. Kali-kali wong nganggo ilmune wong desa. Wong desa kadang ya masuk akal. Wong desa sing utun. Kadang-kadang masuk akal. Jadi nak cara dekne jenenge donya sing lahirno donya. Jadi cara dekne ku ya sapi ku donya. Mergo nglahirno pedhet. Ya wedhus yang lahirno anak. Iku jenenge donya. Aja kaya mobil, wong donya kok mangan donya. Mergo dene iku nukokno bensin, nukokno oli, bayar apa? Pajak. Dadi cara dekne Mas, wong duwe mobil wong goblok. Ya kok ana wong teke ngono iku. Mulane wong kudu mau mendengar. Ternyata ya ngingu kok tuno. Goblok jare. Padahal mobilku telu goblok banget. Berarti ki sing ra ndek mobil sedene wedhus ku pinter kabeh. Apa meneh pitik men selingkuh wae kan cepet. Pitik kan anake akeh apa? Wala esuk sampe turu kawin ping pira wae. Paling ngawur pitik. Jadi sekali-kali ki berpikir ngono, ben ki ora ndek dhuwit, ora ndek mobil ku ayem. Ya sing diarani donya sing lahirno. Donya kok mangan. Jadi wong Arabi ku ya kadang pinter. Iya, jadi pinter jeneng wong desa kadang masuk akal. So, apa cara berpikir lan dhisik nabi kena wong desa kok aku ati. Engko uteke ora kena ditebak. Uteke ora kena ditebak. Iya, mungkin wong nginggo kok raman. Malah rusak. Ya dadi sing di mobil coba gak teman-teman kena logika ini rusak. Sesuai dengan rumah bojo ngono, anake wong kok mbok rumah. Wah, rusak. Garis. Saya kan untuk desa kadang penting Mas. Mergo logika niku. Lho Nabi nate ditanggaleti wong desa. Ya Rasulullah jenengan nak kula mati sing ngisab sinten? Allah ya. Wong iki takok binafsihi, Allah piyambak namung ngongkon malaikat, Allah dhewe. Guyu seneng. Falam mawala dene guyu Mas, mengo mek guyu. Mulai maksudnya Nabi saiki kok seneng girang, cah desa iki guyu. Terus Nabi, ya cung-cung kowe kok seneng banget. Selama ini hubunganku mbek Allah tuh baik-baik saja. Berarti kok ya baik. Sementing Allah gak ngongkon wong, bahaya ya ngongkon. Mereka cara dekne Nabi seneng, faqwa hadal arabi saiki cah pinter. Jadi wong desa kadang yo. Lho jajal Mas, Nabi nerangno kiamat. Sahabat nangis kabeh seru kan kiamat ku kan seru. Kabeh sahabat nangis kecuali wong desa. Malah takok ya Rasulullah mata sa. Jenengan cerita dasate kiamat tapi ora cerita tanggali. Dan itu kapan? Mantep kabeh wong lagi asik-asike nangis wedi kiamat. Dibeli dek gak kepikiran, dasate kiamat ora kepikiran, tapi kepikiran kapane. Wong mangkel apa Mas? Pas Nabi khutbah, bocah kok kurang ajar ya ngono kok. Sampai 3 kali masyhur ketika gak dijawab Nabi diulang lagi.
Sampai sahabat itu berdebat, debat kecil. Sing sitok darani sami'a wa kariha. Sing sitok darani lam yasma. Kenapa Nabi tidak jawab lam yasma? Karena Nabi memang enggak dengar, mereka lagi asik khutbah. Sebagian ngamati sami'a wa kariha. Artinya Nabi itu dengar tapi enggak berkenan karena waya khutbah kok di. Tapi wong duwe bualene. Akhirnya Nabi ya jawab, ma'atatalah. Persiapanem opo? Wanita kok kiamat persiapanem opo? Ya jawab enak. Ma'atatulah kabira sholatin wala syamin walakin uhibbu. Kalau nak poso biasa standar mawon. Tapi kalau seneng jenengan. Masyhur terus Nabi jawab almar'u ma'aman Wis sak masjid sing pertama gudeng seneng kabeh. Terus baru kae takok di depan umum hadis iku populer. Sebagian diriwayatno almar'u ma'aman ahabba, sebagian diriwayatno anta ma'aman ahbabta. Man fama farihu fil Islam farahum bihadzal hadis. Mereka agak seneng sausé masuk Islam koyo senenge bihadzal hadis. Mergo mau ukurane sing penting ku seneng. Jadi wong desa uteke di luar dugaan. Pikirane wong ku kan kiamat dahsyat ku golek delikan tapi ya pokoke piye supaya selamat. Terus golek syafaat dene ora. Ya dahsyat tapi ku kapan? Aneh, kowe wong desa te gayamu koyo wong kota. Sing asli no. No. Original. Koyo wong desa sene ikhya lho. Iku kan cara oleh dibasakno wis pangeran wis ribet ngadepi wong desa sene ikhya jeneng. Wong desa ya ning neraka, wong loro padha ning nerakane. Diceluk wae pangeran. Terus ning neraka cek disel, cek dibelenggu. Wong budi wong loro nak budi kan lumayan kaya Mansur. Wis budi ra iso. Budi. Dadi wis disiksa ra iso budine, iso budi kan lumayan. Kok pitik bar disembelih kan lumayan nggo kegiatan sedurunge apa mati kan budi kan lumayan kena nggo kegiatan sedurunge apa. Lah iki wis disiksa, dibelenggu. Ya. Pangerane yo seni, pangerane yo seni. Wis karuan ngono ditakoki mlebu swarga takoki. Piye jong ning neraka piye karuan neraka takoki. Sarra makane mboten enak Gusti karuan neraka kok. Takoki. Terus kon balik ya. Ya sebaliknya ning neraka. Melayu semangate masuk. Lu pengiran lu piye ceki kon. Bocare. Neraka nggon ra enak apa? Karena tak lu piye kok semangate kon. Ya apa ke semangat? Kula niku kuwapok zaman teng donya. Nek jenengan ngongkon kula niku kula mboten semangat. Mulane niki kula kapok ora bakal baleni. Jenengan ngengken mlebu neraka kula semangat. Mergo zaman teng donya jenengan kon salat kula ya ora semangat kon pos mulane iki. Lho pengenan sampean to lho. Ya swarga-swarga. Ya iki ijazah ya. Pokoke esuk akan mlebu neraka ya. Ya iki ijazah ya. Ya pokoke sekali kowe kon mlebu apa? Neraka sing semangat. Jebule dibar. Jebule ditakoki yo dibar. Itu kan di luar dugaan nih. Cara wong sing ngetes lah iku di luar dugaan ditakoki cung neraka piye ge panas Gusti mboten enak. Ya saiki kowe balik. Melayu. Tak takoki, kena apa kowe kok melayu? Mergo jenengan sing ngutus. Kula niku kapok zaman teng donya jenengan utus iku. Mboten tenan. Ya ijazah ya. Pokoke sok nek ning masar diumumno apa udkhulun nar langsung apa? Melayu. Kita itu belum tenan. Terus kedua Mas, yang kedua ini di luar dugaan juga. Sing sitok tak kok, yes kayak saiki balik ning neraka. Mlaku ledang, gledeng mbek pelengahan delok pangeran. Lho kenapa, Cung? Kula mboten nyangka kok sih. Ketika engkau masukkan saya ke surga, kula mboten nyangka nek balik malih teng neraka. Lan kula niku kaget. Mau mlebu swarga kon balik. Akhirnya pangeran, ya swarga. Sing mergo mlebu ana indadzoni abdibi. Jadi kesoban nak mlebu neraka nganggo ijazah sing kedua. Ojo gelem. Kula mboten ngira Gusti. Ngaji jalalan, no? Abalane ora warai. Kula mboten nate ngira Gusti, nek nate ngaji jalalan kemudian mlebu neraka. Nganggo sing kedua ya. Kula mboten ngira Gusti nek nate ngaji jalalan. Tuane wanekno ya. Jadi intine iku ya mau wong Arabi ku nabi sampai sahabat. Cara berpikir ku aneh. Ya tapi yo kadang-kadang ya bener, nguteke kan orisinal wong desa kelebihane kan
Lugu orisinal. Kan gak iso mikir. Mulane penak. Mane kadang-kadang itu iman barang Allahumma imanan ka imanil ajais. Jadi kadang iman itu kaya wong desa. Imam Abdul Hasan Al Asy'ari itu imanan ka imanil Arab. Kena iman kok imane wong desa. Wis gak mikir, beriman ya iman. Ora kaya ahli kalam. Halillah iku ismun au ainul musamma. Ismun iku musamma apa ghairul musamma. Wong desa kan oh iya kan wong desa kan gas. Darane pangeran sing ngecat Lombok. Nak kurang dhuwur ora Mas ngecat langit yo. Wong desa yo. Ya apa ya? Langit ya? Pangeran ku sapa sing ngecat? Ngecat Lombok, ngecat langit. Penak adene. Nek kene sik mikir. Ruwet no? Ruwet. Ya dadi kabeh wa min ayati. Lan ya kadang-kadang ngaji mbek wong desa-desa. Ben apa? Orisinal apa? Orisinal. Nabi ribet ngadepi wong desa wis. Ya milah sing pertama sing kedua. Nak melayu resikone dibaro. Napa? Baro ya plung kok. Bareng plung jare malaikat ora nulungi malah ya sadone. Napa? Aduh. Mulane hadis-hadis itu sing hadisul Arab, hadis sing Nabi jagon mung desa iku penak. Imam Nawawi alim-alime wong. Imam Nawawi sing aran muhadzab. Ketika ana lafat-lafat sing dhahire iku majibno liyane salat 5 wektu. Kaya al-witru haqqun ala kulli muslimin. Husulul jum'ah wajibun ala kulli muhtalimin. Iku mesti Imam Nawawi ngendikan ngene, tapi kabeh ora makna wajib sing kudu. Li hadisil Arabi, mergo ana hadise wong desa. Dadi kan ana hadis dhahire iku witir iku wajib ya, Mas. Jare Imam Nawawi ora sida wajib, mergo wong desa mau takoke iku sore. Hal aliyya ghairuha ya Rasulullah. Salat aku nak Islam terus kok kon apa? Ya salat cung 5 wektu. Gak ono wajib liyane to? Ora. Ya dadi gara-gara hadisul Arabi iki semua hadis sing dhahire wajibno witir, wajibno apa iku ora sida kabeh. Sama delok ning majmu' mergo li hadisil Arabi. Oleh konfirmasi kan jelas Den. Gak mamang blas Den. Walah kabeh mbek poso Ramadan, ora ono liyane Nabi. Gak. Wis sik ngono, ana tambane sik ngono matur Nabi. Bahwa wala azidu ala dzalik wala angkus. Engko aku Islam iku pas. Wis pas nglakoni wajib tok pokoke pas. Wis ora kok beliau ora dia pokoke pas. Lho nyatane Nabi ngendikan mansar rohu ayang dzura ila rajul ahli jannah fal yang dzur ila hadza. Kena ben roh ahli swarga ya delok cah iki. Islam pas yo. Ya piye Islamu wis tak ijazah sing ngene-ngene iki. Kowe tak ijazah sing dhuwur. Malah keponteng malah. Tak wajibno qobliyah. Mergo jabru kholalil fardhi nek menawa fardumu ana sing jeblok. Ditambeli sing sunat. Jajal lakoni terus nek kowe nganggep ibadah problem. Soale pas-pasan ini lho ijazah wiridan terus dianggap apa? Problem. Wis sing pas wae napa? Sing pas saya, nyatane Nabi ngendikan sing kepen roh ahli swarga delok cah iki, tapi ya mau Islam jenis pas to. Dadi hadis sing dhahire majibno witir, majibno tahajud, majibno husulul jum'ah kabeh jari Imam Nawawi kabeh ora sida wajib dengan makna muhattam sing kudu. Mergo li hadisil Arabi. Wong Arabi kan memang mengkonfirmasi, gak ono wajib liyane ya Rasulullah liyane salat mektu ora jong ora. Kecuali kowe nglakoni sunah, tapi penting kan ora ono. Ya sikut. Poso, ya siku tok. Den kok hal aliyah ghairuha qala. Kuwabe zakat yo haji kuwabe dikonfirmasi. Lha wong di peradaban mboten wani matur Nabi. Mesti nggih ngono. Kan gak jelas to. Kadang Arab iki takok. Mboten enten liyane. Lho ngono sik bar muni la azidu ala dzalik wala angkus. Cara saya Islam nek mboten bakal nambahi ora bakal. Iki riwayat Nabi ngendikan aflaha in shadaqa is bejo. Susu, ini wong desa mondok wis kon piye? Wong ora utang jog mondok malah ruwet. Jog mondok, belinge ya jog. Ade konco dhisik utange akeh, tak takoki. Lha kenapa nge mondok utange akeh? Dhisik ning desa Gus, masa aku temu lawak wis minuman paling mewah. Jebule ono Sprite. Dhisik rokok Sukon Abang mas aku paling mewah. Jebule ono Marlboro. Akhire kan ndekne naikno gelas sosial ya kan.
Wesel ora naik. Ya wis akhirnya. Jadi desa-desa anggar mondok iku mesti prestasi pertama aku nambahi. Yang dhisik roe sarung gajah duduk Ki Mansur gara-gara mondok roh BS. Wesel tarif gajah duduk. Ora perkara iku piye? Perkara pokoke anggar wong desa mondok iku perkarane. Wesel ambek iya status gayane naik, wes rezeki gak naik. Wis polane ngono kabeh. Mulane akhirnya dirapati dadi wong perkarane kasuse ngono iku kabeh. Rabi akhirnya jadi Joko tua, mas. Perkarane terus duwe selera. Awake ora cukup kapasitas. Desa ribet wong desa. Tapi mau barokah wong desa iku hadis-hadis sing ora jelas dadi jelas ditakokno. Tawalla bi nafsihi ya Rasulullah. Panjen apa piyambak sing ngisap? Iya ya Allah. Gak ngongkon malaikat ora dihisab. Sowan. Ane orang Arabi cerita Arabi ku wadah. Ana sing wiridan ning multazam. Wiridane ku ora karo-karuan. Ora bener kabeh wiridan. Ya Allah, jika engkau menghisap saya, maka saya akan menghisap engkau. Cari Nabi piye karo pengiran ditantang. Akhirnya kanjeng Nabi didhawuhi pangeran Muhammad Arabi ku kandhani tak sepuro dosa. Timbang aku napa? Dihisap. Ya perkara ngono. Nak jenengan ngitung salah kula nggih ngitung hufrone jenengan. Kalau engkau menghitung salah saya akan menghitung hufrone jenengan. Jebule gledek trimo salah ambek kalah kula, trimo kalah ambek salah kula. Ini gimana hufrone jenengan kok kalah ambek. Ibu pengiran yo seneng. Pengiran seneng. Nak jenengan ngitung salah kula nggih ngitung hufrone jenengan. Kok gledek trimo kalah. Ya kok pen. Lah kula niku termasuk ulama sing seneng hadisul Arabi. Lah gaya model Wali Abdal ya abot. Wali Kutub ya hadisul Arabi. So rai-rai ngene iki hadisul apa? Iki gak ngangkat. Ya sepakat ya Arabi kabeh ya. Islam pas mong. Ya penting Islam. Ya pokoknya umat Islam, ojo Islam sing kumat. Jadi nak delok cerita-cerita ngono kaya apa ngregani perasaane wong. Jadi ana intadzoni abdi. Masyhur kan masalah hisab. Ya wala in hasabanillah la uhasibannahu masyhur. Ya tapi ngono niku piye? Ya asik ya ndek nang desa Mas. Pangeran itu dianggap jalan. Ribet ngadepi wong desa. Ya ora tau ngaji ilmu kalam, dadi repot. Takoki aina Allah fis sama. Nyatane pengiran sampai kanjeng Nabi benerno. Jajal kowe ning madrasah ngono. Allah kok yakhulu fi makanin campur tet ya. Cara ilmu kalam kan Allah kok yakhulu fi makanin berarti Allah yahtaju ila makanin. Padahal Allah itu al-qayyum murtad tuh. Tapi nyatane nek wong desa takoki kanjeng Nabi aina Allah apa? Fis sama. Mbak Nabi ya dibareng, soal desa ya, ribet kan oh, bantah wes senengane Gus. Tapi piye-piye umatnya kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing dalam keseharian kabeh wa min ayati. Jadi kalau suwon sampean rawakmu dhewe ayate pangeran ya wa fi anfusikum afala tubsiru. Wong kere bojo ya ora pati bangga, anak ra bangga kok seneng. Lah kowe iku lho menedek wong liya, bojomu lho ora ngidolakno kowe. Anakmu lho ora ngidolakno kowe. Menedek tangga gak anggap problem, anakmu anggap kowe problem. Lho nyatane yo do seneng wae. Wis nek gak wis ndesain sistem bahagiamu wis nglibatna sekian ratus malaikat mergo angel. Lho nek presiden seneng kan wajar di jabatan, kiai ngalim seneng wajar duwe ilmu. Ya ora duwe kabeh kok seneng. Desain sarap ngono iku nglibatno malaikat iya carane iya ya kabeh wa min apa hayati dadi bejo menane nek ngaji Quran niru kula dadi inna fi khalqis samawati wal ardi wa min ayati laili wan nahari wasamsu sing syukur wong ayat te Allah kok kita lihat keseharian
Dan akhirnya kita wong sing ngerti ayat-ayat Allah. Akhirnya kita mlebu ayat sanurihim ayatina fil afaq. Dan kita termasuk orang yang tahu. Wah, kita termasuk orang yang wis gagah tenan. Soale dadi umat Rasulullah ku gagah. Ora usah ngenteni tongkate Nabi sinten. Nah, misalnya ana tongkate Nabi Musa aku yakin. Kena mulai pikire payu piro. Samurai payu piro terus ribet kan. Terus dites. Bareng dites ora sesuai kualifikasi. Terus dibanting. Padahal itu asli cuma sing nganggo Nabi Musa. Panjang napa? Tapi nak ayat wis ngerti sapi. Sapi ya ayate pangeran. Jajal sapi ku iso gak gawe anak kan yo ora iso. Wong dekne ku mau dipajang terus dia anak apa dekne gawe anak apa gawe jantung nyatane yo duwe. Ya dekne ora roh apa-apa. Kabeh ku ayate Allah. Wong kabeh ora duwe ikhtiar. Kalau nanti ketemu kiai rodok kacau kiai ini, tapi masuk akal. Geni ora mesti ngobongno. Karo dhewe mbok arani ngobongno lapung. Dekne dhewe ora karep ngobongno, dekne dhewe ora karepe. Dadi lek terangno sederhana. Geni ora gak duwe ikhtiar lho, Mas. Ya ora duwe kehendak. Kok mbok arani ngobongno piye dekne dhewe ora direncana. Ora di planning. Kok mbok sifati ngobongno iku lha opo dekne dhewe ora dikarep. Ya kabeh karek sing duwe geni. Angel-angel kok timbang darani ada terus orang takhalluf anil musabbab kok keruwetan apa? Ya kadang iki Mas, kiye desa nak nerangno luwih gampang kan dekne kesuwen dadi beduwi dadi. Lu tahu lho ono kiye alim ketemu kiye desa. Ning bab ngono iku kadang bener kiye desa. Sing kiye alim cerita, iki kudune masyarakat digekno ngene-ngene. Misalnya digekno selokan, digekno saluran air ngene-ngene. Cetak jawab kiye desa lucu. Apa ampun ngoten masyarakat gak tipe jalukan meneh, wong jenenge wong. Barno ampun. Maksudnya ampun jenengan turuti apa ora penjalukan meneh. Jare sing alim ya jujur, ya tetep duwe wong jenenge wong. Lah barno ampun. Badanku kok pen apa? Kaya bojomu bareng lho, misale yo ning mall mbok turuti, apa terus gak jaluk meneh. Mulane bener ngene terus barno. Ya kadang-kadang beduwi ku. Iya, masuk akal ya. Mergo teke kan orisinal kan larang. Bang uteke wong Jerman dari larang iku. Lah kok lha kenapa? Mergo uteke wong Jerman sering kanggo, Mas. Nggo gawe pesawat, gawe apa-apa. Uteke wong iki kan ora tau kanggo. Dadi ya cek ori mulane larang apa? Ya dadi ngaji ben ro. Fama utitu min syai'in fama taul hayatid. Wa mau te apa wae indawa kang ana ing kersane Allah. Minasa bisa ing ganjaran khairun wa apik wa abqalan wa abadi. Lil ladina kedhe wong akeh amun kang padha iman sapa ladina wa ala rabbihim lan iku ing atase pangeran ladina tawakkaluna padha pasrah sapa ladina. Dadi sik mikir pangeran ae. Misale ki mikir dosamu, wedi dosamu akeh ya mikir gufrone Allah luwih akeh. Sing mbok pikir pokoke wama indawah napa wama indawah. Misale kowe salatmu iso akeh khusyuk, tetep akeh fadhole Allah. Soale kita cara berpikir yang kembali pada Allah Subhanahu wa taala. Wa itafulan den atafna alihi ing atase dawuh wa ala rabbina tawakkalun apa dawuh walladzina yastanibuna kabairal ismi. Wong apik iku pokoke sing ngeduwi dosa gedhe. Dosa cilik kowe langganan apa? Langganan. Walladzina nu'akastani kang ngeduwi sapa ladina kabairal ismi boro-boro dosa gedene dosa al fahisha lan ngeduwi barang sing ora pantes sing elek. Maknane mujibatil hududi tegese ngeduwi pira-pira barang sing jalari khat. Lafat al fawahis min atfil ba'di saing ngatafno ba'dun alal kulli ing atase kul. Mergo sakjane nggih sami mawon kan kabair ya fawahis fafais ya napa kabair. Sing sembarani ba'dun sing ndi kulun pokoke iku wis sakjane ngono tok ya wis cukup. Lah ukuran termasuk wong apik menawa iki sing wong budrek-budrek kudu ndelok. Wa idza ma ghadibuhum yaghfiru. Nak muring-muring gampang nyepuro. Nah iku nak kowe kere ya angel. Mane cara bangun niku sakjane kere ku gak haram, Pak. Sing mari haram terus uring-uringan. Iya lho, Mas. Kiai koyo Gus Afif lah jenis temperamental lah. Wis tak baleni jenis temperamental lah. Ning omah ana dhuwit cash 100 juta. Terus mulang ning musala cah cilik dolanan nabrak lampu. Ngamuk gak jawab kira-kira. Mboten kan? Iya, lerem ya, lerem terus. Tapi nek ning omah aku tagihan wae. Dhuwit ra nyekel. Tok musala ana cah cilik nabrak lampu.
Jadi aslinya ngamuk itu pemicunya koma. Ya anteng lagi Mansur. Ya neng duit neng kotakmu lho nih, kono duit 100 juta. Duit ra kanggo maksudnya duit luwian. Ora duit jatah atau duit masjid dititipno ora, maksudnya duitmu. Duitmu tenan no. Terus mulai maro masjid ana cah cilik pelewayon nabrak lampu. Kowe ngamuk gak? Mboten. Sudah. Tapi nek ada duit blas Liwat ngamuk. lah ya. Jadi sakjane melarat itu orang haram, mesti harammu marai guring-guringan. Iku elek-elek. Lu kasusnya podo, tapi reaksinya beda. Mulane cara zaman do sekolah niteni. Wis tenang ae tanggal 6 gurune rapati keren. Ada bisa kurang ajar ya. Nak sekolah ajare, Pak. Nak tanggal 6 tenang ae gurune rapati kereng, tapi nak tanggal tua orang kereng. Sampai do niteni lho bocah-bocah. Kowe aja ngono ah. Ngono mulut terjep apian. Posok mereng kok. Aja ngono ah. Ora tak maksud. Ya jadi urip iku kudu mapan. Mapane iku mau nggo minimal loh. Jadi kadal fakru ayakuna kufron maksudnya ya ngono. Yen yo uring-uringane. Misalnya kowe dagangan samurai nih, payu terus mulai bojomu mangkel, gak ngamuk kan? Wis bar ditipu tok omah bojo jengkel. Oh. Jadi ada apa di rumah? Jadi pertanyaannya wa idza maghadibuhum ya. Jadi nak muring-muring gampang nyepur. Ya tajawazuna tegese yaufirun tegese gelem nyepuro sapa wong akeh. Maknane ya tajawazuna tegese gelem mengabaikan sapa wong akeh. Jadi tajawuz maknane apa? Mengabaikan apa? Orang liwati batas mboten apa? Mas diliwati maknane diabaikan. Mergo ning kene nak ya tajawazun maknane liwati batas kan mboten pas no. Tapi ini ya tajawuz mengabaikan. Kok ngene kula kan wong mapan terus ra wong ngaji saenake dhewe, tapi wong mapan kan ya tak abekno napa? Misale kula kiai uripe ra mapan roh wong ini gak sereng napa? Nggih. Dagem musibah maksud. Mulane Sayyid Hasan kula nu makalah paling kula kenang selain delok prilakune Mbah Mun bapak. Makalah paling kula kenang makalah Sayyid Hasan ditakoki manis Sayyid ya Sibto Rasulillah. Sayyid itu sinten? Maksudnya orang yang bisa dipertuan itu sinten? Jawabnya lucu. Kullu muta'amin mutaghafil. Sebagian riwayat al muta'ami al mutaghafil. Wong sing micek sing lali. Nek misale salah bojomu masalah lu kowe eling terus perkara terus. Di wong top iku wong sing gampang micek, gampang lali. Lha misale urip mbek kanca mas eling bodhonine, eling wis ruwet. Dadi wong urip muta'amin. Terus Kiai Jawa iku mulane kula nak darani Kiai Jawa alim-alim tenan. Kiai Jawa nak ngandani wong Jawa mesti ning donya mbudhek micek. Bisu. Nah bisu ra kuat Mas. Nah bisu ra kuat ya. Ya nek micek ngopok iku sik kuat. Lha misale kowe ning kampung ya, gosip-gosip kan ngalang-alangi ning berita koran dunia Mas. Gosip ning kampung lho Mas. Kiai de penter dirasani ganti Alphard ya dirasani. Ra mobil ya. Dirasani. Kiai kok kere. Bareng di mobil, ora kerja kok duwe. Ruwet. Di tamu pejabat dirasani, ora di tamu, kiye kok ora duwe tamu. Dukun wis konangan nganggo teknologi misalnya. Lah iku solusine apa muta'amin? Dari muta'amin bebo micet, mutaghaf ya mau apa ya? Iku solusi ten. Selesai. Lah jajal wong ora komentar wae jajal ki milih piye. Wis milih perilaku apa sih mbok pilih, mesti ono salah. Wes lah, wis bener ceritane Luqman Al-Hakim. Ngandani anake iku gampang dijak nuntun wong khimar ya. Mar, ini numpak anake sing nuntun. Wong tua kok ora ngajar, lenges-lenges numpak anake sing nuntun. Kecuali anake numpak dene bocah kok kurang ajare ngono. Bapake nuntun kok dekne numpak.
Akhirnya ditumpaki wong loro. Wong ora waras wong kiman kok tumpaki wong loro. Akhirnya dituntut wong loro. Karepe ku piye wong kiman. Dadi ki dipilihan kok ngene iki lho. Wong utangnya akeh kok malah ngaji guya. Tapi misalnya kowe ora ngaji, lah wis utangnya akeh ora tau ngaji. Kan bener ya? Ribet. Ayo jajal ke milih piye? Urip lho. Ana wong Mas gak gelem umroh, alasannya aku urung umroh nek urung nyaur utang. Gak sing ora masalah haji. Akhirnya ya gak umroh tenan. Wong kok ora kangen Kanjeng. Nah, keliru kan. Bareng umroh tenan, ora mikir utang kok malah ribet. Lho kula sering disowani tiyang, Gus kula niku dereng haji tapi kedah umroh. Carane sepundi? Jare teng kampung-kampung sing darani wajib haji riyen umroh. Tak takoki. Ki aja ngislano umroh mbek kaji di sing wajib di sing sunat. Wong ora oleh kangen Kanjeng Nabi. Masuk akal Gus, masuk akal jane. Dadi aja istilahno umroh, nek umroh terus didu mbek kaji apa? Lah aku kiai wis pengalaman Mas. Kan raine rai fikih tapi amatir apa? Rai fikih ta rai fikih amatir. Jadi kuwatir nek ana takdimul umroh alal haji. Aku kiai wis pengalaman wis rai-rai ngene senteng. Kadani kiai sing darani ra oleh umroh sik sedurunge apa haji. Oleh gak wong kangen Kanjeng Nabi. Gak iso jawab ki. Sopo sing mari Gus wah ya kalah aku. Wong ora oleh kangen. Kan gak ya padha kok kowe ngene aja. Wong utang wae kok ngojang ngaji sawi. Wong ora oleh kangen Quran. Tapi itu. Ya sepakat ya, susah usah mikir terus. Wong ora oleh kangen. Ruwet iki nerangno niku ruwet. Kan terus kok diane sebagai takdimul sunnah alal fardhi ngene-ngene ruwet diane. Lah ngene iki wis suwe bodoni bayi-bayi. Nah ngene iki. Aku bapakku wis kiai, mbahku kiai, barani kiai debutan apa? Lah ini kiai debutan apa? Ya pakai amatir ya. Minane fatwa wae apa? Ribet. Ya musuh aja aku sing kelas-kelas sederajat. Gak golek musuh sing padha. Ya oke tak warai nak terpaksa umroh mergo haji yo suwi, sanggup kangen. Ono sing larang ya kebangetan. Wong kangen Nabi deh kok di. Mereka sekali kayak nganggo umroh, sampai haji terus nganggo versus so. Kaifa hukmu taqdimil umroh alal haji. Ribet. Debatnya gue seribet. Kaifa. Saya gitu dibalik. Kaifa hukmuman mana azyarata Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kaifa hukmuman mana provokator ya. Maksudnya suwe Islam itu sing gampang kok. Yo kula wonten Mas, tiyang ora salat 4 tahun. Niki kisahnya. Wong iki supir taksi. Dene salat meneh iku gara-gara ngaji aku, pokoke salatku sah, sujud ya sah. Mergo dene tau salat ra disano kiye tanggane. Mergo rukuke ora bener, sujude ora bener. Walane mutung terus ra salat. Dene supir taksi ning Semarang juga. Sowan rene salat neh. Aku saiki salat neh Gus. Iku mau preman ya kadang bosok, kadang ora saenake itu. Kalau saya sholat nih Gus, lah kan apa sholat nih? Jadi jangan mau sholat itu penting, sujud itu penting. Wes rati sahno kita agak kul. Lagi jangan kadang nih kiai. Iso ta wong larang sujud, sholat itu merasa salah. Iso ta wong larang sujud neng pangeran. Wes sholatmu merasa salah cara tangga. Tapi dia nera berhak ngelarang wong sing kangen pangeran terus sujud terus ruku. Kini kadang nih manggis, justru bang. Yura iso justru pangeran kawur. Kowe sing tau nglarang wong sujud nglarang wong. Alasane salat ngono ora ana gunane mergo salah. Kowe wani darani kawula sujud ning apa ora ana gunane. Ya mboten wani Gus. Lha ya ngono wae rasa ruwet. Ya soal dadani ya tapi rasa muni rasa. Misalnya secara fikih cek salah dadani wae tapi rasa komen rasa ngoten. Kok bengkel lho cara bapak ke kiai bengkel. Nek rawani dadani motor rusak ya rasa dadi bengkel, rasa dadi kiai. Ojo kok urung dadani wis gak kena digo iki. Urung dadani wis gak digo iki.
Cara bapak, iya, kena digo. Ayo, masyur. Cara bapak masyur, ya itu bengkel. Nah, ada sono to sing rusak ya rusak dadi. Ya, rusak dadi. Apa aku ngene iki misale niai ngenteni ke bener. Wah, cuman ora ati. Penak wae ngaji soe mutaamin mutaghafil loh. Cara Said Hasan loh, mutaamin. Mulane darah di Jawa ku alim-alim. Ki Jawa nak ngandani anak-anake kan ngono. Stung urip mek tangga iku wis ngopo. Micek sik ta ngopo sik. Micek sik. Micek. Nak bisu ora kuat. Diserang tetep malas nyerang ya. Nang Jawa ku gak lega nak gak apa. Males guys. Ora ya micek mek. Panjen penak sih. Budek. Iku terilhami dawe saya apa? Hasan. Manis Sayyid. Wong sing layak dituankan tuh siapa? Apa? Muta'amin. Sayyid yang masih bahasa dulu. Jadi bahasa yang mengalami perubahan. Dulu itu semua sahabat ya disebut Sayyidina Abu Bakar Sayyidina. Sampai ono era Sayyid itu mustolah alaih kanggo Habib. Jadi kabeh bahasa yang mengalami. Ya itu kali salaf mas. Bisa uang gersuantri bangga jadi salaf. Bareng salafi saya modelnya ngono. Padahal kadang ditulis al-ma'had al-islami. Bar. Jadi ketenya bahasa itu. Dhisik jenenge mubalek iku wong saleh sing ikhlas dhisik. Ya cek. Ya saiki yo ana. Jadi saya kan wis pidato ya ora usah panggung, ora usah MC, ora usah soalnya ana hukum yang ndak dingertikan. Ngapa ngerti ana hukum kok ngenteni diundang. Ngenteni ana panggung. Nak kok iya ya, nak kurang yo gremeng itu. Ribet dhisik ku yo ora ono. Alhamdulillah akeh. Ya tapi ora kena mbok salahno suruh mate Allah jembar. Yo. Kowe tak warai ya, tomak sing legal formal apa? Tomak tapi legal formal. Lu ngono. Nabi Ayub. Ya cerita iki sing terkenal tuh ning ngene Bukhari Nabi Ayub, tapi orang sing darani Nabi Daud. Pokoknya antara dua nabi. Tapi nak teng Bukhari jelas Ayub. Kulo roh betul itu Ayub, tapi ada yang cerita ini Nabi Daud. Pas kaya, ana tamu orang sing pas gudikan pas kaya. Pas kaya. Pas Nabi Ayub cek sugih. Ndek niku kaya raya. Bareng roh walang emas dibedak. Dibedak terus angger entuk dilebokno kamise. Entukne dijupuk dilebokno kamise. Cara Jawa pokoke rakus. Ditakoki mbek pangeran ayo yo ku nabi, donya wis tak cukupi roh ngono kok mbok rawuki ra karo-karo. Jawabe lucu. Wa may yasba'u min rahmatik. Sing saged wareg sange rahmate jenengan iku sih. Iki kok pangeran terus dibaro. Jadi kok itu bar untuk 2 juta, untuk 200 ditompo ya. Mesti ini bar untuk 2 juta kan untuk 200 mboten usah tersekatan. Oh, ora ta. Nah, iku hadisnya Obama yasba'u min rahmatik. Sing saged wareg niku sinten? Topo itu. Iya, dadi tomak iku ono sing legal formal. Ning Bukhari bisa hadis mantep lah posisi. Wa may yasba'u. Mestine bantu salam sampai 2 juta, maksud sing desa pedalaman ono salam sampai 200 kan dibalekno. Kudune. Biasane piye? Ditompo. Ego hadisnya wa may yasba'u. Sebagian riwayat walakin lahinan di an barokati. Sing saged semuge sange rahmati jenengan niku. Sing gedhe ge enak, sing cilik ya. Contoh ngene lah, kowe bar mangan sate paling enak. Terus ana wong bakar jagung mating-mating, cek kepengin to. Cek kan. Lah iku ya wa may yasba'u rahmatik. Tadi ya. Mulane wong kudu ngalim, tomak wae ana ilmune. Tomak wae ana. Ketika men wayo Mas, wa may yasba'u.
Ya nih kok, ya nak ben wayang ya. Cangkem. Jadi rakus lain nak ilmu ya dadi apik apa? Tapi masalahnya Mikail sing gak berkenan. Iya, maksudnya dilonggar gak? Barang kok kerakusan tutup. Terus Mikail koordinasi mbek Israel bar. Iya, barang kerakusan ya mbek Mikail dilonggar. Tapi alasannya kan es dilonggar dari Israel nak jatah entek kan tutup. Bar. Dua beliau koordinasi ya tuntas loh. Ya kan Israel apa jabut uang kan takok Mikail. Koordinasinya aja ngono. Piye jatah ije? Terus Mikail jawab. Entek. Lantai aku mergo dicubuki terus. Dadi Allah iku ra njupuk nyawane wong hatta yuwafiya rizqa wa ajalah tak terus. Dadi koordinasi to. Dadi Israel konfirmasi Mas sampai so. Iya. Takok to, ora iso plang-plong ora iso. Jatah ijek ta ora? Jawab ora. Wong wingi dijupuki kabeh wis. Mana aku tak angen-angen agama iku modern, wis banget modern. Zaman iku wis cerita profesional, zaman rong ono kementerian, rong ono negara apa modern. Agama cerita sistem iku wis modern. Kayak malaikat ya ono koordinatore Jibril. Malaikat ya ono koordinasi. Misalnya Mikael Israel ora iso nyabut pelang-pelang kok dekne nunggu jatah rezeki iku. Entek. Mau koordinasine mantep, Bro. Prosedur. Top pokoke. Wis pokoke diwatur sedemikian. Mulane kena mlebu neraka iku paling repot iku nek gak ono datamu dihilangkan. Mulane ngendikane ulama-ulama tasawuf kados Abdul Qasim Al-Junaidi an-nisyan asyaddu minal azab. Dilalekno pangeran luwih nemen timbang azab. Misale kan mlebu neraka aja ono tulisane Zaid masuk neraka tanggal sekian. Nah, sampai tahun sekian kan ijek lumayan. Nek data itu dihilangkan. Nah, dipertimbangkan lagi kan malaikat kan wis gak nyekel data itu. Nek ijek nyekel kan lho iki sentek wae metu. Iki wae remisi 17. Nah, mulane ketika Abdul Qasim Al Junaidi maca Quran, maksud sing ditangisi iku inna nasinakum. Aku iku wis lali kowe. Dadi nek Allah nganti ngumumno inna nasinakum utawa nasuwaha fanasya. Lha data wis ra ono. Jajal misale malaikat Malik, ape njupuk nganggo data apa? Gak ono database ra ono, entek wis. Mulane Abdul Qasim Al Junaidi nek maca Quran minimal kaya aku yen amben dadi wali ilmu. Mergo repote wong nek diumumno pengiran inna nasina. Nah data gak ada piye? Wah wong ning penjara ratusan tahun lah paribasan. Ana datane kan ana evaluasi. Sono tanggal berakhir. Data itu dilangno. Sangger inna nasinakum fadukul adzab wis nasuwaha panasah. Wis entek wis. Mulane kok sampean kudu nginceng datamu iki jek. Nah ora wis kudu ngomong mbek malaikat Malik. Catet lho, tenan iki. Terutama tanggal apa? Akhirnya tanggal piro ku catet tenan ojo lali. Dadi ki serung mlebu neraka kondo sik Malik. Catet tenan lho. Jadi cara mulane wong-wong tasawuf sing wali-wali iku tetep wong alim alamah dhisik iki cerita dhisik wong tasawuf dhisik. Tasawuf saiki koyo terapi. Sumpek kon ngaji fikih ngapal rukune salat kan 17, sekila 14 sumpek. Akhirnya ngaji tasawuf kan delok kiai barokah, ngaji rafamlah barokah. Wis repot. Ilmu koyo terapi. Gak meyakinkan tasawuf zaman akhir wis swarga ora paham lah swarga turunlah ya swarga. Jadi angger rep mulane ya inna nasinakum nasuwaha panasiyahum terus bima nasitum liqa ayumikum iku asyaddu minal ad. Kulo yen dijanggal kok iso. Bareng tak wong anangen iki ya. Ngono wong ning neraka ditulis 100 tahun, keluar Agustus tanggal 17. Kan seneng tetep ono tanggale kan. Toka takok pangeran iki wulan opo? Tahun piro kan iso ditakokno.
Ya tapi nek kowe takok malaikat Malik. Kula nu tanggal pinten? Ora ana ning catetan. Ngontek wis. Lah, kan jogeman lali pangeran. Iki nek eling pangeran fadkuruni azkurkum. Namamu cek disebut. Padahal nek Allah nyebut malaikat mesti tunduk. Ya tunduk Mas, misalnya malaikat Malik sak kereng-kerenge malaikat neraka disebut abdi hadai kawulaku iki tau ngaji jalalen, malah nggo sawi. Wah. Teko ning majelis ngaji, majelis sing aku dipuji, majelis sing hukumku dikaji. Mikir malaikat, waduh, ngaduh. Dekne tetep nyiksa, mikir. Datane ngono napa? Datane ngono. Datane iku sing disebut Allah cah iki tau ngaji jalalen. Tapi mulane bener Syaikhul Qadir Jilani ketika ana malaikat nyiksa wong tau sowan dekne, iki tau sowan aku. Wala budak yarhamahullah. Datane tau sowan kok mbok siksa. Wong datane tau nggo sawi ngalor ngidul kok. Mbok siksa. Ya mulane pokoke malaikat malik ora takok datamu lha kek yo. Ora takok lha yo. Yes, pokoknya kayak tulis dhewe terus titipno. Gak ngono seribet to. Aja sampai ngalami nasuwaha. Mane anisyan asyaddu minal. Jadi berat-berate siksa dilalekno pengiran. Mulane enak-enake nikmat iku eling pengiran. Kok nek eling pengiran iku adkurkum Allah eling. Nek Allah eling namam disebut fil malaila Allah. Jibril krungu hamalatil arsy krungu kaya apa gagahe. Mane masyhur ana wali mati ora kon mlebu swarga sim. Do'u lahu kursiyan yumajjiduni fi sama'i kama majjadani fi ardi. Sampai malaikat kaget. Dadi ora usah dihisab. Ketika malaikat semangat ngisab dari pangeran ora usah hisab. Kei kursi kon muji aku kaya zaman ning bumi yang muji aku. Ya saya malaikat lho posisi mbek pangeran kelas ngono. Mosok ngdikeki panggung kok dilebokno telepon. Jadi do'u lahu kursiyan yumajjiduni fi sama'i kama majjadani fi ardi. Swarga. Mane kowe kudu sampe ngaji jalalan nganti ning swarga. Kudu pokoke jalalan gawa nganti mlebu swarga. Wis kudu yakin fakul gawa ngalor gitu. Maknane jembrak. Muarep lha apa? Qala al-mu'allif rahimahullah. Iso maca ngono ning mahsyar wah keren oh. Wong ruwibet perkara panas ya apa? Mahsyar kowe ngaji. Tapi dato ora ono ya. Nek ngaji ya ono. Kok ada lama sing gak. Masyhur kan termasuk keramati Imam Sanusi kan ono wong ngingkari Imam Sanusi mergo ngomong ilmu kalam. Wong yo ngipi roh Nabi Ibrahim maca matan Sanusi ya. Nabi Ibrahim Khalilur Rahman. Wah langsung weh Ibrahim ngaji ini Sanusi. Wong mukhafadzah ora ya ora roh terus. Nah, saiki ngaji go syarat kenaikan apa? Kelas. Dhisik ora ngapalno iku nggo identitas, Mas. Ben akidahe mantep kon ngapalno. Dadi ora nggo syarat kenaikan kelas. Ben ilmu iku menyatu. Saiki wis kenaikan kelas. Berarti setara ya lali mung ora. Repot. Ya dadi ya Jawa Suning ngene maknane orang liwati batas apa? Mengabaikan apa? Ya pokoke bangsa iku lho. Ya rada aneh maksud itu ya aneh-aneh wae. Nyata ya viru kok diarani apa? Lagi kepengin ngono. Waladina lan ngake istajabu kang nyembadani sapa ladina li rabbih maring mengerane ladina ajab. Tegese nyembadani sapa ladina hu ing Allah ilama paling perkara dak kang ngajak sapa Allah ing ngake ilahi maring minat tauhid sanging tauhid wal ibadati lan ibadah. Allah ngajak apa wae dituruti wa aqamus sholata lan nglakoni salat adambuha tegese nglanggengna sapa wong hak ing salat. Wa amruhum ta urusane wong akeh alladzi rupane amr yabdu kang bertelo apa ladzi kahum kedhe wong akeh iku sura iku musyawarah benahum. Jadi ketika ada urusan bersama, dekne musyawarah. Ya tasyawaruna tegese musyawarah sapa wong akeh fihi ing dalam amr. Wala ya jalun. Lan ora kesusu sapa wong akeh. Wa mimma razaqnahum lan iku setengah sayang perkara razaqna kang resene ingsun wong akeh atainahum kamari ingsun wong akeh yunfikuna nglakoni infak sapa ladina. Fi taatillah ing dalam taat ning apa. Sedawi Imam Suyuti waman dukira iku sinfun. Jare Imam Suyuti ono-ono. Waman tisapane wong dukira waman te wong dukira disebut oman iku sinfun sak kelompok. Wis tok kono sik. Saiki ono kelompok kedua waladina itu. Ono-ono Imam Suyuti. Tapi pancen kula kan seneng sinau tafsir kula kan seneng. Masuk kitab-kitab sing aneh. Tangan-tangan iki bener.
tak warai. Kowe masih ora paham lah tak warai. BP umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ataf ning tafsir ora kaya ataf ning fikih. Tak baleni ataf ning Quran ora kaya ataf ning fikih. Jadi kadang angger genti ataf dianggap sinfon, kelompok yang berbeda. Mulane Imam Suyuti ngendikan wa man dzukira iku sinfon. Terus diket, diputus, ditaktek waladina itu kelompok kedua. Tak kayak contoh ya. Ini nyata, maksudnya kula maca, mboten paham kula maca. Kan misalnya alif lam mim atas dalikal kitab la terus hudal lil muttaqin. Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas shalat wa mimma razaqnahum yunfiqun sinfon. Yaiku sinfon wong kafir Quraisy. Wong kafir Quraisy iku ketika iman, iku modale mau iman. Kanjeng Nabi cerita swarga ya percaya ana swarga. Kanjeng Nabi cerita neraka ya percaya ana neraka. Lah terus walladzina yu'minuna bima unzila ilaika sinfon sing ghairu ahlil ghairu kafari kenapa Quraisy. Mergo kafir Quraisy iku ora roh Taurat, ora roh Injil. Dadi walladzina yu'minuna iku sinfon akhir, ora sinfon sing ngarep. Mergo iki mukminu ahlil kitab. Mergo dekne pertarungane wis iman mbek Taurat ambek napa? Injil. Lah kenapa harus begitu? Buktine ana lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitab wal musyrikin. Min ahlil kitab iku pertarungane wis Taurat Injil. Musyrikin ya modale yu'minuna bil ghaib. Pinter tenan iki. Dong ya. Dadi nek ana wawu ataf ning Quran aja bayangno kaya ning fikih terus sak paket iku gak. Saling ngene lho, kiai ku ana sing mulang ikhlas ora usah panggung. Ya ana sing nganggo panggung. Nerangno hukume ngenteni ana MC, ana panggung. Lha iku ya sinfon. Ora kok kiai koyo aku mbok dadekno koyo kowe koyo aku ya ora iso wong. Dong ya. Dadi sing alladzina yu'minuna bil ghaibi ku kufaru Quraisyin ketika gelem iman iku modale muk percaya Kanjeng Nabi. Tapi kufaru ahlil kitab ketika iman iku ndekne kan wis kadung iman mbek Taurat ambek Injil. Mulane yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablik. Iku ya sinfon sing ora sinus sing mau. Batinku pinter tenan. Dadi maksudnya iku ora kok terus syarat iman kudu yo yu'minuna bihi yo bima unzila. Wong kafir Quraisy ora roh bima unzila, wong min qablika wong dekne ku ummiin apa? Ummiin. Artine ngene lho, Imam Suyuti ku bener. Dadi yo ana sing yo jenise ngono. Mulane wa madzukira iku sinfon. Yo maksudnya yo masuk akal. Kalau kulo sinau ku akeh kowe sementara kanut ae. Nganti kowe ngalime kaya aku. Lagi oleh ranut, napa? Lagi oleh. Nek ilmu amatir ini sanut sik, napa? Waladina lan wong akeh idza sobana likane mekenane wong akeh apa albahyu apa kedoliman adnuhum te wong akeh yang tasiruna iku padha bela diri sapa ladina. Yaiku ya sinfon, napa? Karena ndak semua orang baik tuh ngalami didolimi orang lain. Berarti kan ada orang yang baiknya itu karena didolimi orang lain, kemudian dia yang tasirun. Tapi gak ngalami koyok sing ngarep mau. Mulane disebut apa? Sinful. Yang takimuna miman dolama. Tegese gelem nyeksa sapa wong miman saing wong dolama kang zalimi sapa man ing wong akeh bimis dizulmi iklan sepadane dolimi mantu. Mulane Ibnu Abbas nate ditangkleti ngaten. Kula setuju Ibnu Abbas. Misale kula sebagai kiai misale atau sampean sebagai kiai sebagai hafid dirasani. Hafid nyatane uripe lara kabeh, bojone yo elek cerewet misale dirasani. Kowe kudu wajib males. Lah kowe wis ra hafid bojomu elek. Wis ra hafid kere, lumayan aku kere lah. Iku sing males mbek sing ra males sampe ndi? Jar menapa sampe sing males. Alasan Ibnu Abbas termasuk wong apik iku hum yantasirun. Orang ketika didolimi itu membela diri. Paham ya? Terus kedua alasan Ibnu Abbas engkok kowe iku padha karo tahlilul haram. Ngrasani hafid ora haram. Tak kowe meneng ae malah keharamane meraja lela. Kudu mbok lawan. Dong ya. Mulane kiai yo dipasut mandi bareng ben pantes mesti. Aja sing ngrasani kowe tambah sugih, sing seneng kowe tambah kere. Urip ngene iku lereni maksudnya. Dong ya. Yo kudu ono barokah sing seneng kowe tambah barokah, sing gedeng kowe kualat sithik-sithik lal. Maksudnya iku ora usah kecelakaan Mas, gudi-gudiken ta apa pokoke. Nggo syarat apa? Udune ta apa pokoke ya nggo syarat apa? Aja sampe sing seneng kowe iku melarat, gedeng tambah jaya.
Ya kan terus gak ngefek kan. Itu dia keramat. Kalau dalam hal ini setuju Ibnu Abbas. Bukti ini inna wa ta'ala madaha. Allah ku ngelem ta'ifatan sing yang tasirun. Lho koyo zaman dhisik nyun sewu cerita. Santri ku ra di ijazah melarat-melarat. Lah copet ning kota-kota ku jutir atau santri yo melarat. Artinya melarat itu ora kudu disebabkan santri. Banyak orang yang gak tahu mondok jutir yo. Lha maksudnya nak rabuk jawab itu melahirkan faham nak mondok ku marai. Padahal ora sedurunge mondok ya wis. Setuju, maksudnya ngene lho Mansur, sebagai kiai ku terangno. Nak mondok iku ora sababul fakri. Iku fakrun qadim apa? Apa fakrun apa? Qadim. Yo terangno, lha iku copet ratu mondok yo ngarat. Misale kiai kok bojone elek, lha iku ora kiai bojone yo. Maksudnya kudu yantasirun. Ya setuju yantasirun tak meneng. Setuju. Ya yantasirun ya. Ya cocok. Berarti seru urip ku. Ya di parwaro dlotek. Ya maksudnya paling gak bela lah. Saleh jutil hafid kok melarat. Lagi melarat ora. Lumayan aku melarat lah. Hafid. Wis pokoke pede wong. Hafid kok bojone lah. Wis ora hafid bojone. Kok nangene Mas Faridi. Hafid bojone iki pemanasan. Apa? Iki apa? Pemanasan. Engko tiba. Krungu bojomu bar. Jadi Ibnu Abbas itu tahu ditakoki. Kaifa hukmu man ihtabahu ghairu? Madza yafal? Nah ana wong dirasani wong apik. Jadi Ibnu Abbas wonge kon ngamuk. Alasane iku aja sampai terjadi tahlilul haram. Mergo nyatane wong kesabaran iku terus ndadekno niku lho Mas. Sorong Jawa dlotok. Wong ku terus ya dlodro ya dlodro. Dlodro ya. Dadi kudu ana sing kaya Ibnu Abbas dadi setakeng. Kayak wong wedok lho nek sekali kowe ngalah terus kon isa-isa lho. Ya lucu kan brewok gagah terus apa? Terus apa? Isa-isa. Ambek gusai pitik sing mangan bekase segot. Ya wis akeh lho Mas. Wah, wis babah iki. Mosokne babah iki. Wah, sakene. Ya dadi eling-eling ya, nak cara Ibnu Abbas kadang-kadang itu buktine apa? Allah madaha wong sing idza asabahumul baghyu yantasir. Yantasir. Sinfun. Mulane disebut yantakimuna mimman dolamahum. Ya intine tapi ya wae nggih. Ya diitung lah, diitung maslahate piye. Tapi misale pilihamu iku wae lho misale santri mari melarat ora ono ijazah ngene kowe kudu lha iku ora santri ya. Hafid nyatane uripe lara. Lha iku wis uripe lara ora. Kowe kudu ngomong. Ben kowe iku terhibur mbek omonganmu dhewe. Apa ben terhibur mbek ya pede cara ke Mansur. Wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atum misluh. Utahe walese barang elek ya diwales apa? Elek. Timbang dadi udun no. Lah kecuali kayak wali, makome faman afa wa aslah. Lah kowe ora wali kok melu. Ya nak sing wali makome kok Said Hasan Muta'amin apa? Kafin. Sumiyat den arani apa asane? Sing kedua darani sayyi'atan. Lagi bengi ora turu mergo iku tirakatan 17 Agustus. Dadi ora turu kan setengah 4. Ora merdeka yo lara kabeh. Negarane itu kok dijajah wong nyek wong apa. Oh, nggih, kulo bengi ra turu nganti setengah 4 terus terus diluk terus. Besok delok kangkang acara bendera. Ngenteni salah kok ora salah. Kadang wong delok iku ben roh. Saiki wis diwarai Mas, nak Malik, apa genderane ku Malik saiki wis ana teknike yo. Wes ya. Mau rencana aku saya amang minta kon maca prasasti. Ora apa mesti ke Pancasila. Jajal sila keempat. Keempat, nah ketiga gampang. Kerakyatan. Berarti Indonesia, orang Indonesia. Berarti ya Indonesia. Apa, lumayan.
Satu Pancasila. Kenapa Pancasila jadi 6? Pak Zeni lah, Mas. Kan Profesor Zeni kan tahu jadi dirjen, tugas neng Papua. Takok. Apa hubungan Pancasila dan UUD 45? Baik-baik saja, Pak. Aku tahu delok Hasan ya, Hasan anak delok TV, sing TV 7 loh, Mas. Indonesia aku. Saya cilik ditakok, ini bendera siapa? Benderanya sekolahan, Pak. Maksudnya karepe penanya bendera Republik. Bendera sekolahan, Pak. Ya sing takok ya bingung wis salah. Anak sekolahan. Diri serepot tuh. Wacara ya oke esok ya. Nah, apa bareng pas detik-detik ya pas bareng ngaji di mukadimah yo takjil tuh. Bener nih apal nomor papat apal liyane ya apal. Sumiyat. Sumiyat denarane pasani atu sing kedua darani sayatan di musyabahatiha krana nyerupurane serupane sania lil ulama ring sing pertama fisura ing dalam gambaran. Wa hadza utawi dhair fi ma dalam perkara tasu kang den kisos iku diceritakno seperti semulane opo fi ing dalam minal jirohat atau minal jarohat sing propro cat. Ya dadi koso yakusu koson to kisoson maknane cerita. Dadi ana wong kok ning gone pengadilan digunting kupinge, berarti dekne salah ya gunting kuping. Dadi dhisik kan anal apa sebutnya Mas anan nafsa si wal aina bil aini. Dadi misalnya di pengadilan kok mripate diculek, berarti kesalahannya dia ya nyulek mripat. Dadi anna nafsa bin nafsi terus wal aina bil aini fa bin nafsi. Ya, misalnya kok ning pengadilan kok digunting apa? Irunge, berarti salah dekne iku gunting irung. Lan darane apa? Kisos. Kisos itu menceritakan kesalahan, terus kesalahan itu diulang sebagai sanksinya, napa? Lah mulane wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atum misliha. Dadi maksudnya misliha nak cari maksudnya nak ning fikih, misale kowe iku gunting wong kupinge. Terus wonge saking mangkele njaluk genti mripat ya ora oleh iku jenenge ora mislun ngono. Maksudnya Imam Suyuti iku cerita mislun ning bab jirohat iku yo mislun tenan. Wong salah iku gunting kuping kok jalukane mripat kan mboten imbang. Iku jare maksudnya apa fima yuktasubi minal jirahan. Ono ne maksud. Malah aku ora kepikiran jebule difekehno mbek dene difekehno ya apa? Nah kene kan gak pikirane ngene Mas. Misale pisuan. Kowe asu. Lah iku oleh apa alas kowe ya asu iku pas. Yen apa kowe asu gudiken. Lah iku kowe wis susuk iki apa? Dadi ya pancen contone ngono nek dipisoi lah malese ya sing seimbang. Dan misalnya kowe asu, kowe jawab yo asu. Ono kowe asu ret-reten wae. Ya dadi lah biasanya ulama kan mau nyontokno menyangkut apa? Walesan pisuan apa? Walesan apa? Pisuan. Tapi nek teng mriki mboten apa? Kisos iku ya kudu persis. Mosok salah iku gunting kuping kok dijaluk meripat kan sakake kan. Kan apa? Nah misalnya terus masalah pisuan qala ba'duhum wa idza qala hu akhzaqallah. Misalnya kowe dipisoi wong akhzaqallah muga-muga nyinakno kang sira sapa apa fayujibu terus ba'du njak akhzaqallah. Ora oleh nambahi asyaddu min dzalik ora oleh apa? Ya misalnya kan biasa kan bisa kowe kethek. Ora oleh tambah apa kowe kethek uret-ureten ora oleh. Susu apa? Susu. Dadi kowe kethek kowe yo bodoh wae. Ono-ono yang. Tapi pancen atuk diwarai males ya. Nek gak ngono do udunen ya, do ngempet iki. Lho nak bakat wali gak apa-apa gimana? Nek bakat wali ngempet iku udunen. Udunen ya. Nek males lega apa? Iya. Nek lambung. Nek lambung ya, ngempet kesuwen yo. Iya, iya, iya. Iso. Ya apik-apik. Jadi misalnya akhzaka wa wales. Tapi sing pas apa? Paman mau kete sapa de wong afa ku nyepura sapa man andolimi sanging sing dolimi man. Wa aslaha lan dandani sapa man misale alwuda ing rasa seneng bene antarane wong wa benal makfuwi lan sing antarane dispura sapa anu sampean fa ajruhu. Ala wa iki makome wali ki ra usah makome malah ngempet udunan malah ra. Inna wa ta'ala ku ya juru ngajar sapa Allah ing man sing afa la mahalata mesti. Inna hu satana wa ta'ala la yuhibbu
iku ra seneng sapa taala adzalimina ing boro-boro sing dolim ail badiina tegese sing ngawiti kabeh bizulmi kelawan ngani ngoyo dadi ketika ke misoh terus dipisoi tetep sing salah sing pertama mergo sing males iku mau mukafaah napa mukafaah sing salah sing ngawiti lah tapi kowe dhewe duwe perilaku sing wong semangat misoi lah semare perkara iku lah misale kere pletah wong nak gak misoi gak lega lho Mas. Gak misalnya ngene Mas, kowe ketemu wong sing utang sampean, diutang 1 juta. Gak mikir nyoros nyumate. Nyatene metingkrang bariku glegeken. Kowe ku nak ra miso ora lega. Utangku ora dipikir malah. Utang ngene lho, nek kowe ana wong utang kowe 1 juta, krungu kabar wong iku wayo. Kowe mangkel gak? Kene sing utangi wae ra wayo kok sing utang. Wah, mangkel gak? Jadi kadang-kadang wong di perilaku sing wong nak gak miso iku gak afdol. Maicu napa? Jajal misalnya ana wong bodoh macak gaya kiai, suita itu ngandani wong, mesti wong memang. Ini kan yang ngrusak pasaran no. Ya kok selawat lho, selawat itu terus digo sulap wong tersiksa tenan. Kan pikirane wong selawat mergo mahabbah ning Rasulullah. Terus digo sulap yo gelo tenan. Cara kowe ra miso ora lega. Kanjeng Nabi kok dinggo. Ya tetep orang itu gak nyaman, gak. Lah maksudnya ngene Mas, pertanyaan fikih, misal sing jenis iki ku dolim gak sing dipicu iki lho apa? Muga-muga gak ya, Pak. Yo nyatane mangkel tenan apa? Sakit Mas, sakit selawat, sakit Kanjeng Nabi wis dinggo hal-hal sing negatif. Lah mulane badek bidulmi cara aku termasuk sing napa micu. Mergo sebagian ayat itu istilah la yuhibbu wal jahra bisu. Dadi ana jahar bisu. Iku wis ngolehno Allah males. Mergo sono apa? Jahar bisu. Kan micu dekne iku. Micu. Ya lek mansal sama dadi kiai sono wong wayu kathak cekak liwat ngarepmu. Kan yo bingung. Sampai nak ra miso malah dianggap tertarik. Tapi nak miso kan ya Allah esuk wis tawangan iku. Gak ngene ora iso nek dagem tertarik. Kayak mulai pertanyaan iku ora iso tapi wong iku memicu. Lha iku albadek. Ya, satmi iku. Serasa dipikir do pakar misal kabeh. Wadah utai iku terus akhza kawa. Dadi kena ana wong muni akhza kawa kudu mbok wales. Innahu la yuhibbu dzalimin ayil badina sing ngawiti kabeh bidun fatarata fa'ali. Moko dadi ka urut-urut alim ngatas wong akeh apa ikabu wa siksa ning gone wong sing lakoni iki. Apa ikabuhu apa siksane Allah ning wong iki. Wis wae terserah oleh maknane kuwi itu fa'il ning fa'il apa ning maf'ul bi. Ngono kok bingung. Kene wis ngalem warai yo. Walamen tene utawa intasara kang bela sapa man badha dumi sause dizalimi man. Imam Suyuti le manane bingung zulmi zalimi iya mergo dekne kepengin iki rujuke ning idhofatul masdar ning gone fa'ilihi napa? Padahal fa'ile ra ono man intasara iku mazlum napa? Imam Suyuti kadang-kadang ya ana. Sakjane kan ya man intasara kan mazlum. Berarti nak manane ngene walaman nek tene wong aja kowe sing mikir aku wae kok. Kowe mikir iki prospek gak nak dipidatokno ora mikir maslahat ta ora. Walaman nek dene wong tasara kang bela awake sapa man ba'da dzulmi sause didzalimine man. Tapi Imam Suyuti gak ba'da dzulmi sause dzalimi wong dolim ning wong iku kan kesuwen apa? Zulmi dzalimi. Iya. Iya. Ngono-ngono ae. Wis keben hiburan oh. Faulai kamu mengkon kabeh. Mulane Imam Suyuti kadang-kadang sarah yo piye yen yo kadang yo apik tukaran sithik-sithik. Faulai kamu kono kabeh iku ma alihi murane ngatas wong kabeh min sabil ente dalan maknane ma'akhodat iki disalahno. Maksude nek ana wong miso sing mergo awale dipiso iku ora kena disalahno. Piye iku obat ben ora wudu nan napa? Ya tak baleni wong sing bela awake sause dizalimi iku ora kena disalahno. Ya mau misale ke diarani kothek kowe kudu males kethek. Lah meskipun kowe kiai, lho kiai kok muni kethek. Timbang dadi udun kowe udun rang napa? Tapi aja tambahi kethek disen. Kok susuk apa?
Ono iku. Inna masabilu medine utawi dalan nyalahno. Maksudnya dalan nyalahno sing perlu disalahno. Maksudnya sabil iku sabilul muakhadah napa sabilul Inna masabilu mesti dalan sing berhak nyalahno. Maksudnya alasan go nyalahno wong. Sapa sing perlu disalahno? Iku alal ladina melarat ing atase wong akeh ya dimuna kang ngani kaya sapa ladina anasa ing manusa wa yabuna lan padha goleki sapa wong ya maluna tesik berperilaku sapa man fil ardi dalam bumi biwiril haqi lan tampoha. Sing perlu disalahno iku wong-wong sing ngawiti zalim dan berperilaku ning bumi mau ngrusak. Ngrusak misale bil ma'asi lan pira-pira maksi. Mulai kate mengkon-mengkono kabeh iku lahum tetep kedhe wong akeh ada pun disiksa alimun kang larano. Muklimun tegese kang larano. Maksudé mulai wingi, anggere alimun tidak ada muklimun. Ono-ono. Walaman sobar, walaman nek te wong sobar kang nyabari sapa man, falam yantasir mung ora membela diri sapa man. Wa ghafara lan nyepura sapa man, tajawaza tegese mengabaikan sapa man. Jadi tajawaza itu apa? Mengabaikan sapa man. Orang disalahi kemudian dia mengampuni dan mengabaikan salahe sing nyalahi. Inna dzalika lamin asmil umur wong top napa ngempet tenan ya. Aina dzalika sabra tegese sak temen kon nyabari wa tajawuzalan mengabaikan salahe wong liya iku lamin asmil umur setengah sanging perkara kang banget apike. Ai makzumatiha tegese perkara kang banget disupriye. Bi maknal matubati kelawan makna sing disuprih syar'an. Ing dalem cara syarae. Wa man tisapane wong yudil iku nyesatno sapa Allah. Famalahu mongko ora ana iku diman min waliyin utawi kekasih mimbadi sang saliyane Allah. Ahadin tegese wong suci ali kang nguasai sapa ahad to kang nandangi sapa ahad hidayah tahu ing nunjukno ning man ba'da idlalillahi. Sawuse olahe nyesatno Allah iyahu ya ing man. Wa tara lan ningali sira dzalimin ing boro-boro zalim lamaro aus mangsane ningali sapa dzalimun ala dzab ing siksa. Wong zalim iku ketika disiksa yaqulu nang ucap sapa dzalimun ketika wong dolim mengalami azab, iku terus komentar piye? Hal ila maraddim min sabil. Hal ila maraddim ana ta iku maling bali ila dunya min sabilin di dalan toriken tegese dalan. Dadi intine iku kabeh wong dolim ketika disiksa pangeran kepingine balik teng donya. Lah saiki kowe ning donya, mulane sing syukur tenanan. Piye-piye sekarang kita hidup sing dikepingini wong sing wis mati mulai Nabi Adam ila yaumil ya. Mulane dawuh Imam Ghazali teng Ihya niku kowe nek ra iso syukur mergo ora duwe dhuwit utangmu akeh kabeh wong ra percaya kowe mara kuburan wah. Terus kamu bilang begini, saya punya nikmat yang diingini wong seluruh dunia sing wis mati, yaiku kembali ke dunia. Wa ana fid dunya. Jadi saya duwe sisa nikmat ning dunya. Ya, dadi kena dhuwit ra duwe, bojo ra percaya, tangga ra percaya, suwe lara kabeh mara kuburan. Terus ngomong-ngomong dhewe. Ya, apa? Kowe iku jek nikmat sing dikepingini wong sak donya sing wis ya iku kepengin balik ning donya. Lah kowe jek ning berarti ndek kenikmatan sing dadi selerane wong sing wis mati. Ya ngomong dhewe, temen aja kurangan wong lho. Lha tapi nyatane tenan, tak eling iku nyatane uripku hebat. Lho Firaun ku kepingine terbebas tetep urip neh. Sing soleh lah, ya kepengin urip neh, kepengin nambahi soleh, cuma kepingine ora mendesak ya. Tapi kan tetep pengen lah, misalnya kayak mati tetep kepengen tahu pidato sing ikhlas mesti kepengen. Misalnya kecuali biasa ikhlas. Iya tetep. Awe. Ya jadi kowe nak ra dipopo, tak ijazahi moro di kuburan. Kowe ku di nikmat sing dikepingini wong sing wis mati mulai Nabi Adam sampai saiki. Iku kabeh kepingine urip ning donya. Terus tuwe muni wa ana fid dunya. Padahal aku saiki jek ning berarti gagah. Top. Soalan istirahat.